marang pebojanku Mas Yatim Jakarta Wijik seliramu mung tansah janji tresno biyen mulane aku rawis kondo aku nesto aku Mas Bun lan ora bondo donya man ya binemo kepranan bareng saiki kenyataan Taiwan ditunggu Jakarta ditunggu loro hati loro setelah ini Mbak ya saya suwe saya munda yaswa ojo citra wong citra bakal namai tono Mas Darman bis Banter Indonesia kasih sesarangan karawitan Sinu Laras ARS Sony Multimedia yang di Jakarta dengan kali balik Mas Mul Bijan Raju panggil loro hati loro persiapan masuk mas mong semene pungkasane kali katresnanku wis bejane ku ditinggal marang pebojanku aku nero lan ora bondo donya man ya bine mung kepranan bareng saiki kenyataan mbak ya saya suwe saya munda yuswa ojo citra wong citra bakal lemai tuna matur
Rini. Yang spesial baksone Padang Mas Nduk. Kowe nek joget aja ning dalan. Wes apa? Ayo yo, Karang Taruna digoyang semua yo. Dibagi rene. Mas Kakung. Singgan liar rumah. Asarianmu tansah
ketinggalan senggaan pirang-pirang gara-gara gak tau dijak semua. Anyar kabeh. Mulane nek pamane apa ki tanggapan ki melu. Terus no bojone wong dosa. Oh, joget ning mburi panggung. Natianti kok gawe lara ati iki isih nyimpen sama tansah tak enteni Mas gendut tambe beri jroning sanubari Mas Dadi selamat menikmati. Pak Gareng Pak Dewa gimana jogetnya ini lho? Pak Dewa Gimen. Gareng maju. Ya, oke. Gerak. Apa? Masuk. Buat abote kepingin ketemu. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Tadian adoh tamparan mong nuruti karepe ngati. Ayo Terima kasih ya. Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendal atiku lo tumenes nelosi pipiku. Oke Mas Dwi, Medan Mania KFC. yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli. Pak Degareng. Dalem. Iki kan kerjane ning KFC Solo to. Iki? Iya. Oh iya. Langganan. Ponak aku Mbak Rini. Ponakane Iya. sampean Rini, sebule. Apa? anak-anak juragan tempo joget titit. Napa? Deglen mana di Bang? Degleng. Oh. Endi degleng. Ilang. Kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancene ditinggalke gawe gelo ati saklawase. Pak Yanto, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Sino laras. Lidu. Iya. Manis dek, kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem manis ngungkuli madu. Kaya bisa rontoke jantungku. Ganteng mas, sampeyan pancen ganteng Mas Dwi Medan. Tambah ganteng yen ora seneng madu.
Bude Sutini. Wis kenek liyane. tempat Allah ngalor ngidul sampeyan gawani gendul ya Kembang mati aduh dek dironce-ronce setengah mati aku naksir kowe pasar monggo Pakcik Surati ning kutha Solo aku ngerti sampeyan senenge godha ya iris-iris aduh dek ulange Jawa kowe jamanis dasare prasaja memang lidah mas tidak beraturan pada bersilat lidah watake wong lanang asik sinularas barengan kadang-kadang sinularas dalu menika ah wontenipun Bude Sutini wonten ing Majenang Sukodono Mas Moko ikut joget Kasui digoyang ukil-ukil terima kasih sawer-sawer Pak De Darman Pokoke ya seneng, ning seneng aja iya dientek-entekke. iya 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 oh goyang manis kalem kowe pancen manis tambah manis tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manise ngungkuli madu kaya bisa rontoke jantungku ganteng mas sampeyan pancen ganteng tambah ganteng yen aga senang mandap alah gangsa alit mas namine kempel ngalor ngidul sampeyan dawane gendut ya asik mati aduh dek dironce-ronce sampe banget setengah mas mati aku naksir kowe pasar lagi mas ning kutha Solo aku ngerti sampeyan senenge godha iris-iris aduh dek ulange Jawa kowe wong manis dasare Itali prasaja memang lidah mas oga bertulang pada bersilat lidah watake wong lanang siap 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 mat Bar jam piro nek kirane njeluk tambahi ditambahi. Iya. Penting bisa Tambah pesen gayan. pesen. Ya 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 ya. Ya, Mas yang Agus. minta Mas Agus Mandarin. Mandarin. Lan gabung. Kok nek ra dikai sampean mulai dicegat. Boleh dhewe lah kene. Lira Santika yang di Jakarta. Pak Desomo. Sumur rupeng surya waya sore. Kepatang lali mangan. Kaya bareng atiku rasa gelo. Eneng ngopo? Kembang tresnaku wis
Muspro. Terus ngemu bisa ojo ngono to Kang Mas Pancen wis pinesti sliramu ora bisa tak tepi Ojo gayeng-gayeng Thomas, Mas. Marai gabar. Marai rai sobar iku. Pungkasane tak trimo lelakonku nakal bareng jroning ati muga Gusti paring pepadang kabeh lelakon urip iki. Dan punya Horas, Bang. Horas ya. Pak Desomo rasa Sumuruping surya wayawen mendung katon kaya barengi atiku rasa gelo kembang tresnaku ilang muspro. Seramu rapi sopan atepi tresnamu ora bisa tau gemi Kopi susu. paling lelakon urip iki. Niki budhe live streaming. Nggih. Nggih. Minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning bawang mangun nganti lingsir sengit ngene ana
kowe tenane ya sayu SMS rambelesi Apa iya? yen tak telepon HP-mu kok pateni wedi konangan sayu mangkelaku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak simal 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 lima lali jagine nyapate alasane makelake sapa wong sing ora gelo kadung tandan kowe ora teko Kula janjane kowe nang endi kelakatmu sajan yo priyane atiku sun kowe kencan rawane talia Ade Darman ya ayo sayu ora pareng ngakal nggih Boten. Bude Darman mirsani lewat streaming satu Mbak joget nggak? Pak Nggak, Mbak? Pak Ayo Bu, joget Bu. juga selamat malam monggo ibu-ibu ugi-ugi monggo Bu Sutini Ida Ida Masuk. dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tawang mangu Mas Dwi Terima kasih Mas Dwi. nganti lingsir sengene ono kene aku nunggu kowe Dwi cah bagus Tak SMS rambelesi. wedi nek Yen konangan tak telepon malah kok pateni mangkelaku mangkel yen kepethuk irungmu mesti tak siwel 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 ala siwel lali sapa wong sing ora gelo kadung kandang kowe Iya, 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 iya. Hae lain jelip nang endi Dik Rini ora Pripun? teko Aku lho kinten ora sida kok ya ora teko. Ya ngono to, Tin. ngono kuwi Pade Iya, cemburu. terus ngono kuwi aku ora diingeti ora digagas ngono kuwi ora digagas ki awit cilik wur-wuran nang medane 13 taun kok ya ora aku ora ngono. dipersani Oh, ngono kae kuwi budemu kan Atin, nonton live stream Atin, budemu kowe kan kecilik wis didusi karo Pak De. terus ngono apa saya iki jaluk didusi nek jare wis ana sing ngedusi aku izin kok aku saiki wis gedhe kok wah saiki wis go jare kok ya pun isik lagi nggawa Apa, krito Grito janjane kowe nang endi kelagatmu
Stasiun Tugu. Enggak diajeng rene. Mari kangen Bu Sutini. Diajeng rene. Kamu tayub. Jebul kae sing tak anti-anti mus teko kene wis rada suwe bapak pisan ora krungu kabare yuk Stasiun Tugu lagi khusus golongan taruna netra tajem tias jernika Tasing sesarengan karawitan situ ayo Mas Dwi goyang Medan Mania masih bersama Mbak Rini Epelek dulu juga Mas Gareng Seswagung masuk wong kakus kondermu tak tuh
Kasakuyung ARS Jili 3 Mas Suluk Ugi Wahyu Production Lab Streaming Tasih wonten telepon Ibu Sutini wonten ing Majenang Sukodono. Masukin Pak De Gareng merasuk nalikane aku pisan ketemu tak utapake seliramu pamit aku pamit bali ning kuthamu sepine ati nalikane wengi kuwi ora ngira tumetes elo ning pipi yo sliramu kapan bali Pak De Gareng usumane ati amung donga amung pamuji kurang ayatya kang tansah ngancani sepining rasa ati stasiun tuku sing ngetuturi seksi nang bisu moga-moga sliramu eling aku kapan antarmu tak tunggu matur suwun Kang Sumo. Asik. Tak lelo ledong cuma ngorini nangis wae anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune rin tak kadang bisa urip kalian dadi wanita utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pandikaring bangsa Sumeneng ngongker anakku kae bulan dasari kaya buta gegilani lagi goleki cah nangis Ibu
ragu prasasat ketiban daru. Digayengke sesuk wis gak enek Mbak Rini karo Mbak Atin. Soale dijob wong gak iso. Isane bengi tok. Bengi tok sesuk Gak apa-apa gedene Mas Dwi mantuk. penting bagian ya kan. Sesuk bengi rene neh ya. Sesuk bengi aku tak rene neh. Piye? Se- Sesuk bengi tak rene neh. Wis bar. Sesuk genti amro Mbak Rini yo. Kok bengi ora sesuk? Saiki joget, paling enggak joget ubil-ubil. Sakit tabur monggo. Mas Gareng. Ya wis duete karo Mas Somo. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa? Kurang apa aku iki nggonku tresno. Ning nyatane sliramu nyidani janji. Ati tatu ora bisa ditambani. Iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu jejer dheweke andem tresno ngomber nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih pilih aku apa dheweke milih dheweke wis milih piye Kang Mas bojoku apa bojone dadi bojone bola bali mung gawe laran ning ati ati tatu ora bisa ditambani. Tresno sliramu ora bisa njaga sing tak suwun mugi paringono eling marang keluarga tansah sumanding ayam tentrem mangajab kurino wengi kula bali mas jok gawe laran ning ati Samboyo Indonesia. Mas Yatin, Mbak Ani Taiban, Sinularas Gagi Artun, Mas Mul, ARS Wahyu syuting kurang apa aku iki dadi wong priya. kurang apa aku iki nggonku
tresno ning nyatane sliramu larani ati tatu ora bisa ditambani mripat iki ora bisa tak kedepke yen to weruh sliramu cecer dheweke andem tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis milih pilih aku apa dheweke pilih aku apa bojone bojone bola bali mung gawe nanging rasa tresno sliramu gak iso jaga wis milih sayang aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bapak pusing bola balik mung gawe kelaneng rasa tresno mas sliramu gak iso jaga sing tak suwun mugi paring ana eling marang keluarga tansah sumanding pangajapku ayam wina wengi bola bali jogawe gelaning ati Jiwala kaji koko beluk tunggung gedene Kasusaran sinularas suwe gak amor Mas Tukul janela Mas Betuan duete karo Mbak Rini oh ya karo Mbak Rini nalikane kowe ninggalke aku bebas milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ratu pengen ngombe rasane mandeg nang gulung barine wong bagus ayo tangan udah joget rasaning pikirku gedung telo bisa kena kanggo tambah kangen sing tak rasa sak jeroning dada manisku kuyu mulan esemu hari nawangi agawe
tasih serang panjukan sinu laras Eka Mijil saking Sribit Remo dan elok dipun abadaken matur video syuting Wahyu dipun dukung Audison ARS Barini Mas Bengkerong merasuk ya Nalikane kowe ninggalke aku Brebes mili rasane ana jantungku pengen mangan kepengin mangan rasane kaya ora donya pengen ngombe rasane mandek dulu Mbak Rini yo wong bagus nembani jiwa ragaku ojo gawe bingung rasane pikirku kadang telo bisa kena kanggo tambah kangen sing tak rasa sak jerone dada manismu aku yang mulai semu Rina bingung hatiku tak lali-lali malah saya malelo tak endani malah muka toning moto lilo jajane aku wis lilo nanging ati iki ora bisa nampa saben lingsir wengi wayah mapan kurang nangis semu sing gawe kangen atiku. saya tasih katragung semua kula wangsa Terima kasih. Sinu laras Masui Mbak Yani Ade Darman Esok awan ning omah wis ora kerasan Luyuran keluyuran goleki sing tak sayang mupeng-mupeng miter anggon kung goleki Nada kerasa ora krasa esok awan diwangi ya Eman-eman yang dia tanyaya Leyang-leyang tak sawang Mencok neng empang Kegancangan tak rindek so Pokat doang Sarwi ngoceh Deweke pindah pencoan pikirku komen Selarat ireng tak sawang katon manise Ibu bunga ati bunga yen bisa nyanding selirane Nara bakal hatiku Iwang dia Yen si podangan dedek Hati kebranan Nara mendem hatiku saya gendera Son seranane Tak pikat bulut
Besarengan karawitan pokoknya Sinu Laras ayo seneng Kasengkuyung ARS Audio Sound pokoknya digayangke kode budi Sutini Ugi Wahyu video syuting lab kita mas gareng oke Liga. Iya. Oh ya, masa. Sewindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku Ya. duh wong ayu bepujanku ati susah mung kangen rasa kangen ra bisa mari amung sira wong sing tak tresnani Sumanding ana ing sisihmu Sinu Bunda Diantun wonten ing Taiwan Ugi Mas Tek wonten ing Gemolong ya arep digawe wong ayu bepujanku ati susah mas susah mung kangen Mbak Rini ayo Atin Terus papujaku. Oh beda rasane hatiku. Awak lugrah ra bisa turu. Bawayanganmu kerindu hatiku. Ya. Rino wenitaan dia nunggu kowe rasa kangen Jian diayang tenan ora kaya bengi iki bisa sumanding ana ing sisihmu
kong sopo. Metoke mendung sore bablas liwung gedruk. Badarno Padi Wagimin, Padi Ngatio, Padi Karmin. Lanang dhewe Mira ya Allah. wedok dhewe anak lanang tak sekolahke besok gede dadi pegawe tak kudange bocah Lah mulu kok ya manis dong entomir Mira. aja mau pijen manis hadiah bocah sing masis yen tumindah mbok sing kalih Anak lanang aku wis duwe, sanu anak wedok aku wis duwe. apa ya Jaluk adik piye Mas apa? carane? Ayo Mas Ulan sedelo wae. monggo awan-awan jok mangan lontong mangan duren go gawe jamu rabi perawan uripmu mulya rabi sinden awakmu lemu Kapan-kapan dino mulutan sanu tuku areng bakar sate. Besok kapan ae turutan turu bareng karo bocahe. rempeyek enak rasane Terus? iwak bandeng diasem-asem MC-ne tuwek seneng kayane turu bareng aras-arasen lae-lae Rempeyek temu pang amben. monggo Mas Manten Rasa kasur larang regane. MC tuwek ora gelem pleret. oh Ajur mundur takok rasane. kata ireng klambi yo ireng sandal jinjit go kacamata aku seneng pakde kowe yo Mendung sore dangdut. kan duwe duit rada diapa hae ya Mendung sore aduh Ya kena, ha. sayang Tetep sandal tayut. jepit dicemiten gone jlempit marai motor kering seragen. Mbak Rini awas Lalo lalo lalo. apa Pak De Mendung sore wah Pak Yartun. lagumu Ning sisih kidul katon gendanu nyemoni petenging ati. Mendung sore katon lelimbang kaya rasa petenging atiku. Nalikan nyender jaman semono sliramu nate prasetyo bareng urip nganti tekan mati nanging diko anjidrani ora nyono sarta ora ngira ndika kagiwang wanita emane sing wis kagungan garwa kang wis winengku ing priya
nanging yen pancen dudu jodone tapi lewong amring sliramu lewong gedruk ating khusus untuk perantauan Medan yang request lewat Mas Oplek, Mas Rus, dan lain-lainnya. Terima kasih. Biar lewong setelah kuning. Lidu. Enggak pada Darman. Lewong. Oh ya. Dadi lewong atiku. Nalika sepisan aku wong ayu dadi aku yang rinten kalau yodayu ingatan jiwa raga undang rasa tumetes kabu lerku yai segara datan bisa loloke atiku bayang tak gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana aku tak lakoni monggo Pak De Darman Kang Garek sabdo Sabto Pandita sing lilane tresnaku bak aladina mati yo sinaras digoyang Udah kaya matok ae. Oh gak apa-apa. Lombok. Masukin Pak De Darman. Mau. Lepas ini. Yuk.
Cah cilik sing masuki. Nggih, cah tuwek mboten sah. Cah cilik. Satapa di karaku mrengsina muda ya ing sisiku ya mugi Gusti nilani tresnaku kalau ginawa mati sapa Rambut teke, Pak. Atin loro jonggrang. Era. Ayo yo. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora bokal yen aku nandang kasmaran. Nang disemu pamit sono nate. Mula Kowe wanita boyongan ayo Jaka Bandung kowe aja tunggaluko yo ora nek perang iki kanggo kuturung rampung Pokoke Mas Ulun bengi iki seneng pokoke. Rapati Kang Mas Raden Kupala Kang beseda-seda lapoke kono segoro yo wanita kemparan ora ngerti yen Bandung lanange oh ya disemu Taman Maya aku duwe nanana Rara Janggrang manut tasun garba Joko Bandung aku duwe bebono bayi sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang panjaluk otak sinu leres bayo aslo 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 gudel gudel nak botak botak gudel gudel Litu Mas Joket yo. loro jonggrang kowe pancen ya tenang. Olo olo Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. satu Mula kowe dadi wanita boyongan. Jaka Bandung Piye jonggrang? hei perang kanggo kuturung rampung bela mati Kang Mas Raden halo Kupala ora Kang wis aku ing kono segara ora Obat kowe wanita kemparan. Ora ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu Kanggeng Prabu Darmarmaya. Aku duwe gaman gedhe rada dawa. Allah ngapusi Lumasanku garwa. Jaka Bandung aku duwe Apa jalukmu?
bulan sesuk bengi tak anaki. Apa iso? Au hae. Mbak Somo. Oh ya, Mbak. Hae. Sawer. Oh. Sidene Dumi. Sidene. Ayo, sidene papat. Tambahi. Aku wis kandha ciumarake cilaka. Boyak. Aku wis matur yen mesen-mesen omongan lantar. Ora gagas. Wis aturi yen vodka marake mati. Sedil. Banjur ngunjuk bir sampean dadine kentir. Ae. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Ayo yo. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Sedil. Aja munamuni nuturi kaya Sumini. Sedil. Ditokne wae soyen klanger yo glosor dhewe. Bayo. Aja cekak sayapmu. Harok jarik. Wis tak tutukke Lidal. lakonku. Sedil. Pancen heboh goyangmu. Mergo goyangmu mecirahku. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. Sokore kake mendeme ditinggalake. Boy, selamat tinggal kancaku lereno binal. Dungane kuat aku ku iso makan. Sedil. Bocah notik. Aku wis kandha ciumarake cilaka. Aku wis matur yen mesen omongan lantar. Wis aturi yen vodka marake mati. Aku banjur ngojok bir sampeyan dadine kentir. Hae. Ora tak gagas penting sesuk tuku beras. Bayo. Ora tak anggap Basomo. anakku Jadi kewareng. Aja Sabar, mulai nuturi kaya si kotrek. Ditokne wae soyen mendem glosor dhewe. Aku
Ora iso. Ora iso. Ayo, syukur kaki mendeme ditinggalake. Selamat tinggal dek duwe reno drugal. Tungane kuat menggem kuwe ora kumat. Siro luput Tung getak gentung. Tenan aku kadung iki. yo. Mbak Somo, Halo. assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Somo, Halo. gendong. Mbahmu ngono, gedong arep. Asik. Kelingan manis eseme. Kelingan deh aramaku muyune. Tresno lan kasih sayangi. Kapan aku kelakon dadi bojone. Sayange wis duwe bojo nanging aku deh wis kepatut tresno longso rasane ati kapan aku lakon melung duweni Jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semude durung rondo aja direbut. Simpane bati yen kula sira dikawi tengah-tengah ora bakal golek ganti Bengkrong budon sampai bawah sampai bawah sampai bawah Simpane bati saut sampeyan ndak. sira dikawi tengah-tengah ora bakal golek ganti yo. Jambu alas juk manis rasane aduh dudu. Najan tiwas isih nyampleng rasane. Kelingan manis eseme njur kelingan mantep goyangane. Tresno lan kasih sayange. Kasih sayangi Kapan aku kelakon melu duweke. sinularas Anjuri jambu alas kulit ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. sumpah dikawin yen kula sida dikawin Dikawin ora bakal golek ganti dosa ora marep ngono kuwi wong tuwa ora marep nakal ayo ora marep sun kawi janji karo sehidup semangat dikawin ora bakal luru gambi yo alas dik manis rasane. manis rasane Najan tiwas tak enteni nyamlenge.
duwe bojo nanging aku wis kepacut tresno nelongso rasane ati kapan aku kon melu duwe Lanjut sesarengan paguyuban cakep sinu laras ARS audiosionipun dipun abane mantar video syuting Wahyu wejane lok begini gone mbok disutine lala bisa lali emong sliramu ujan ning ati enadian sepisan ketemu nanging gede ning rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kepacut tresno nanging ati kumbok gawe lara ya iki gandeng aku sing nyanyi sinden-sinden penyanyi ya do selfie se ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta-ronta duh Gustiku nyuwun ngapura tasih sesenengan sinu laras dipun dukung ARS Sonipun dipun abadaken mantar video syuting Wahyu dipun pandu kalian Kum Sumo iki menika nggih Panyandra MC sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku rina wengi tansah nunggu ngarep-arep sok kapan balimu Saudara-saudara, ya Bapak melihat sinden loro pusing. Kandhani kok. Sinden liari kelakon mletre. Ya kudu ngono kuwi kok. Ya Allah. Iki engko sing penting ya kuwi ngono wis. Ha iya. Ya.
Biasanya malah ibu grafista cah lur ya. Ning apa sliramu tega ninggal aku kaya tanpa dosa atiku keronta-ronta Gustiku layuh kamangka Sinu Laras Tetes sing terso ayahan gopo. Garing. Penyanyine gak dikabeh. Tasih sesarengan karawitan Sinu Laras Ayo ngalayo kumpletanipun Mas Woko. Nah, ya. Surakane dekor rasi. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandhang tresno. Ayo ngalayo Janur kuning langkung-langkung sapa wonge sing ra nandhang puyuh. Ayo batin rasa tresno nanging aku ora bisa duweni kadang anes dadi jampi Mas Dwi tetese tresno kanggo tambah ati ya masuk pamujiku wong ayu uga sliramu ora bakal lali najan sewindu nanging aku ora bisa datu ae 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 Sarange. Terus naiki ora mending saya suwe saya tambah tresna watan kowe rabendeke nadyan aku uang ora duwe tarine eblek edu Oke, Sini. sahabat Bigo dimanapun berada, goyang, asik, asik, Kasih koyong ARS. asik. Jilid 3 Mas Ulung Oke Wahyu Production Lab Streaming Aten semangat deh. idalidul Ya, Boya masuk. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing ra nandhang tresno janur kuning langkung-langkung sapa wonge sing ra nandhang puyuh rasa tresno rena nanging aku ora bisa duweni kadang Batur sunuh Mas dadi Woko. jampi ya Mas tetese tresno kanggo nopo ati mau tak rini sampai bawah Pamujiku sampai bawah sampai bawah sampai bawah ukil-ukil bakal lali najan sewindu nanging aku ra bisa kundeli hae jan sik Mbak Rini Dalam. iki kenangan terindah
Angsalipun gadah damel Bu Sutini. Bu Sutini. Pokoke di pol-polne. Derek mangayu Gayeng. bagya Bu, anggenipun kagungan hajat mugi tansah manggi rahayu witan ngantos pungkasan. Amin. Dan mempelai berdua, semoga bahagia dunia akhirat. Amin. Banyak momongan. Sok mbet anake Mas Jordan nek sunatan anggap ngene iki nek. Oke, amin. Siap Mas Dwi. Amin. Gareng menyertaimu kali Mas Woko. Oke, siap. Amin. Oke, lanjut. Matur nuwun Mas Dwi, matur Mas Woko, matur nuwun Bu Sitini. Bolo-bolo menjang Mas Gareng. Katanya pun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.